Katuran jengkar saking Palenggen tindak tumuju Jewacang sasana langan beksa. Mugi katur dhumateng para bapak ingkang mijil saking Senepa Slaung ingkang sampun pakantuk pakarya sampur Pradodo ingkang madal saking Panpaneggan tumuju pagelaran lanang payung nuwun. Bobine sampur kirang saged iki wonten persediaan monggo. Mugi kagem pamirsa budaya saged amirsani langsung wonten live streaming YouTuber Jack AP Multimedia. Acara menika dipun siaraken langsung YouTube ingkang wonten dalem saged dipun pirsani wonten channelipun Jack AP Multimedia. Matur nuwun.